ati kula kelangan. Iya, metu njaba. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal janji. Niki mboten ajeng sikilakon. Rama Prabu. Piye Karna? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan ngono wis gek minggat ngono. Gawe geger, ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi keke ora. Ning areng ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan mengesak 20. Kuwi wae ikhlas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya nggih, niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi Nalindra iki aja cetil. Sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Ning mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Pak.